Lah, kayak kena nggo ngunten, Mbah. Aku tok kayak bantuan berarti. Iya, ben dibedo marmo karo kasirin. Oke. Ya wis, petungan. Pak nyuwun sewu, badhe nganggo pedale sekedap. Weh, man. Suarane kaya ngono. Artek ngomong, biasanya kowe ngerti. Lambimu. Ya kok kuwi to. Ngeten, Pak, jenengan mangke diparingi bantuan, terus mangke di video. Lah, mangke jenengan diparingi arto. Wis, Mbah, gelem wonge ge mapano. Kowe engko gayao mesane pas tak kei bantuan ya. Sampean mudeng to. Langit gua nih. Nyeng. Nadyan silih papa yang kaki nini. Wes gaman aku. Golek liyane wae, ora kena totong. Kowe iki yo ngaku topan mosok golek figuran wong edan. Karuan golek wong edan mendhe mahmu ae. Ya mo. Raimu yo. Sik to, ditoto kena iki tak settinge. Aku ki ahline ya nyeting wong edan ngene iki. Wis, Mbah, wis gelem iki, tapi cepet ae lho ya. Wah, engko ngidoni neh. Wis to percaya aku, sing penting cepet ae lho ya, aja suwi-suwi. Nyoren videonen. Ra mudeng wae video marmo ae. Nyomo. Kene. Kowe mundur kok. Lah Mbah, kowe mlaku rono, nyedhek ana wong iki. Bar kuwi gak ana dhuwit. Yen bar kok kei dhuwit, rangkulen wong iki. Oke. Sipun gambare sing apik mau aja sampe goyang. Oke. Roll action. Sik to, rasa melu-melu kowe urung tak bijet iki. Suwen. Roll action. Wis porong man, ora betah ambune. Sip, jos.
Piye gambare mo? Iki duite dijalukne ra, Mang. Mosor kok jalo, Mbah. Jaluk ae wong wis ora butuh. Nih, Yo, ngalah ora model kaya ngene iki dadi apa desane? Piye mo hasile? Mari tak ganyang bias kowe kok. Piye Yun dukunmu wingi? Jare ampuh, diwas digoleki tenggok ketani ireng, wis dilarung nang segara, ya ora ana efeke. Ya sabar sik to, kabeh-kabeh ya butuh wektu. Apa enek sing instan? Jale parano neh. Ya engko jajal tak telpone. Lah nyapa to nek kesusu meni? Duitku wis menipis Yun, ki kowe aku ora gek balenan karo dheke. Kentekan duit aku nggo. Telepon saiki lho, diwan kur mruweng dianto engko. Yo. Halo Mbak. Mbak piye? Iki kok urung enek reaksine? Persyaratanne kuwi wingi wis dilakoni kabeh. Walah, rada abot. Oh walah ditambahi kuwi. Walah ya Mbak. Tak omongne koncoku sik ya. Nggih, suwun. Piye Yun? Persyaratannya rada abot tek, Pri. Lah apa persyaratannya? Kon nyolong sing pake rondo sing urung duwe anak. Patake nek malah ugal-ugalan ngono to syarate. Lah mbuh persyaratane ming kuwi yo jarine kon ndelehi fotone Lita. Bar kuwi kon mendem ning mburi WC. Lagi terus wisine sapa? Yo WC-mu, lah wong sing arep target lho kowe. Yo. Wis tuh, emang itu golek sempake. Kur tak ae, arep kerja kowe. Wali brosek ae to sedina ae, ewangon aku golek sempak. Sempak mbok tuku ning pasar ngono membres. Nyapa dadak nyolong barang? Jalukane iki sing pake rondo sing urung duwe anak. Alah, kur dipekutho ae apa ya mudeng demite. Yo mbuh ora mudeng wong jalukane kono ngono kok. Ya wis akan terusne masak. Alah ya wis to tuh, jalukane koyo ngono turuti ae ben ditandang bali. Ki rondo sing urung duwe anake sapa? Kira-kiramu ki lho. Sopo ya? Mosok ora duwe pandangan tuh. Purwanti ae. Biyen kan asline rondo, sadurunge rabi karo kancil urung duwe anak dheke. Lah apa iso to tuh? Kayak engko demite ngerti yen Purwanti rabi karo kancil. Ora, tapi wani ora wae, cukup sempak Purwanti. Nah, yo kuwi lho tuh. Piye yo carane yo? Apa anu tuh? Aku tak etok-etok nglamar kerja neh. Yo karepmu. Sing pentinge aku ben iso uyar-uyur ning omahe kono. Yo ora apa-apa. Wis arek no. Rek kowe. yan ora Jawa kok marmo iki. Kangelan tak sikepi ambune kaya embuh. Kamerane tiba kamera depan. Sepurane Mbah tak kira kamera belakang ternyata video awakku dhewe. Piye to Mbah piye? Enek apa jane? Lah, ki mau ngene jel ceritane arek gawe video pencitraan seakan-akan Mbah Bandono mbantu wong cilik. Lah tek nang marmo kuwi lho, ale nyuting aku kamera depan. Nanti ora dibaleni meneh. Lah sepiro to lek gawe video ke? Dibaleni piye? Wong sing tak jak video ki wong edan. Lah iki lho raiku sampe didone. Ya undi pur hijak gawe video iki mang karo marmo. Kur bedane kono gelem ngidoni marmo ora. Asline wong kaya ora dijarak ora kae iki. Asline penak seratenane. Tek apal timen kowe apa sak fakultas karo dhek kowe iki? Yo ora, ya didelok saka raine kuwi lho. Wis Mbah wis. Masalah video pencitraan tak garapne. Kowe nek ngejipke cecunguk-cecuk ngene ora bakalan bar. Cunguk-cunguk matane tek kabar kok garap. Lah iya, kancane ora kok kon nguntal. Ngene lho tak kandhani. Ning dunia politik kudu satset duwe skill sing mumpuni. Nek kur tanggung-tanggung ngene iki, skip tinggal ae. Lah iya,
malah gur guang-guang duit. Wis, ngene Mbah. Proyekmu tentang sosial media karo konten tak garape. Nek percaya aku. Ya, ora apa-apa. Sik to, Mbah. Lah aku karo Caca iki bagane opo? Kowe dadi tangan kananku, Man. Aja kuwatir. Lagi aku, Mbah. Kowe dadi tangan kiriku, ora usah kuwatirin. Lagi aku, Mbah. Tangan kanan karo tangan kiri wis diisi kabeh mo. Karek turah silit. Arep tuwek ra krek dicontok. Bangki. Wes Mbah, iki nglanjutke soal MBG wingi. Iki sidone segone sing produksi sapa? Ya wis segone ke awakmu ae, Pur. Gawekno rega 10.000-an. Sing 10.000-an ya Mbah. Sedina 300 bungkus. Ya, semono ae. Beyo, kon ra sugih piye to, Mo? Kabeh no disikat. Lah iya, kancane arep nyikat untuke kelar kuat. Lah aku nek sego bagian opo wi? Kowe bagian penyaluran wae. Dadi tugasmu data sapa sing layak diwenehi. Oke, Mbah. Iki dimulai kapan? Sesuk ora apa-apa. Oke Mbah, dadi dina iki aku iso persiapan. Gek kowe Rin, karo Marmo golek wong sing kena nggo pencitraan. Ben dikonten ning Kancil engko sore. Bayarane piro, Mbah? Jagani yen wong tekon. Bayar semoyo ae, urung kena dadi kok. Kecuali somben aku wis dadi lagi tak opahi. Cil, nyile WC-mu diluk, weteng kula ora. Yang ngomburi kono lho, Mbah. Jane dadi kayak garapan apa digarapi to, Rin? Alah, mbumu penting mlaku ae. Ayo. Semangat. Semaput. Beb, yen iki sido dadi awake iso poin geden. Yo genah, aja sampe ade rugi karo pilihan biyen. Aku yo dibagahi lho celuk-celuk aja kok untal dhewe. Iya lho sing tenang, tapi mainnya rapi lho. Ayo, Man, survei ning daerah kulon. Survei apa, Mbah? Ya ndelok suaraku ning kono piye. Yo, Mbah. Sik Cil Pur, aku tak beli sik. Yo, Man. Kayak iki koperasinya dhewe piye, Beb? Lah mosok pletuk ya mini rong budal. Lah yo. Lah jam 10 no. Bos Cil. Bos Pur. Lagi santai to iki? Berarti rong bali ning Jogja we. Jare dadi bos ning kono. Alah, cek pengen ning kene bos aku. Kangen karo Cacah. Kangen apa nek masalah ning kono? Masalah apa to, Bos? Ora nek masalah lho. Iki lho, Bos. Ki to pengen kerja ning kene neh. Apa oleh? Lah, tenan to sah mesti nek masalah ning kono we. Ora enek, Bos. Kudu pengen ae ning kene aku. Lah kowe lho apa wis metu ket kene, lah arep jawab kerja ning kene meneh. Lah wong wingi lho pamitmu megur libur pirang dino, tapi ujug-ujug ilang. Lah makane kuwi Bos, aku iki ngomong ora pamit. Nek njagane kangen ngene iki lho. Ya wis, nek arep kerja ki kerja. Arep mulai saiki apa sesuk? Sesuk ae ya, Bos. Piye to? Nang jeding kono lho. Biasanya sih pakai ning kono. Bos, aku nurut ning kamar mandi dilit yo. Ya kono to nyamburi, biasanya koyo langsung nyamburi. Suwi rare niki dadi sungkan, Bos. Jane nek apa to ujug-ujug arep kerjane? Ra mudeng kok, Bos. Jujuke ning omah pengen kerja neh. Lalita ning ndi to ora melu? Ning Jogja paling jare jek repot ngono. Itu, ayo. Iki gandeng wis beres. Ayo mulih nyiapke peralatan go sesuk kerja. Hati kesusu. Ya nyepake kelambi to, Bos, daripada nyepake sesuk kesusu telan mbok padoni ngo. Ya bagus, Pri. Ya wis, selamat bekerja kembali. Iya, Bos. Ayo tuh.
Piye, sing pake soleh? Wis, gak ayo mliper nang panggon sik yo. Oke. Alhamdulillah Beb, iki segane last minute jalan. Proyeke Mbah Ban mlebu ning adewe kabeh. Gek supri balik kerja meneh taun iki taune adewe. Ya Beb, muga-muga dadi rezekine awake dhewe. Mbah, enak apa nek pelayon? Sik. Ini apa tuh, Man? Embo baban ki malo bar ngising sing pake lali dinggo kaya ni jedengmu. Alah, Lek. Berarti mlaku ngalor ki mau gondal gandul ondol-ondole. Iya, jare semriwing isi-isi ngono. Mbah Man, nang jedeng sempaku ora enek. Sopo sing gawa? Lah sempakmu warna apa, Mbah? Coklat. Lah sapa sing juga, Mbah? Aku karo bojoku kan mau ning kene lho urung bu jeding. Weh, teh aneh temen ya. Jare Pri, tono sing pake Purwanti. Lho Tuk, Mosok sing pake Purwani ngene iki, Cah. Teko sing pake Bandono iki. sing pake Bandono piye to Tuk? Wong kenale ku njikok ning jedenge Purwanti lho. Mosok sing pake Bandono sing ning jedenge Purwanti. Iki persis sing pake Bandono, sing biasane dilir ning ngarep omah ngono lho. Ya yo. Tapi tek ora mbois men sing pake Purwanti. Kok ngendi cah podokan iki mau? Anu brek kan golek sik. Kan mlaku-mlaku. Ya bocamu ndi, Brek? Saloke cek padha turu kae lho, saloke ados gek meme karo Sri iki mengsi ning pasar mulih amene. Lah iki arep sarapan wis siap berarti. Urung masak. Lah Lita ndi? Atik dhewean kowe? Biasa cik repot, garapan ning Jogja kono lho. Lah suwet kabare piye, Brek? Terus info iki. Dek ben ke enek WA, nomor anyar. Jarine deke ning kono apik-apik wae, aku ora oleh kuwatir. Posisi lagi golek garapan. Lah tak telepon sampai saiki kok ora aktif. Alah paling dhek cek ngene kancane lho golek garapan. Iki rene nggo ganjel weteng ngono to, Brek? Pake teng apa ngono? Ora enek-enek, eneke mau mie goreng karo anturan sego mambengi. Gorengane lho, arep ceplok nondok loro, nek nggo ganjel weteng. Alah, wegah ribet aku, ngentenono meme wae lho yen kanten. Kok digorengke sik brek Gus dilita lho. Keluwen aku. Wegah, arep ados aku, arep rewang karo ibu-ibuke lho. Gorengane lho, kok 10 menit to. Wegah, yen wegah ki wegah, ngentenono meme wae lho. Alah Gus dilit lho, seraseng tak yo mateng. Ya wis, malah gawe-gaweke, malah kon gaweke sego goreng barang. Keluwen aku, kat mambu madang. Lah ngene ora WA aku mambengi. Ngerti ngono tak jak madang to mambengi. Ah, geblok kok. Jam 09.00 lho wis turu aku mambengi. Weh, Las. Kati drene ndi wae? Kot iderne RT 1, gek iki kari 5 tak gawa mulih menawa payu ning dalan. Alihmu mempeng golek duit e Las, gak arep kok nggo apa? Apa dinggo nyang Yogya, Pri? Nemoni Suyat. Kowe arep ngitik ning kono. Trak. Gek kuwi nyapa to Las ning Jogja iki. Suyat lho paling kecantol wedokan liya. Ora yo, dek lho ora hubungan karo Mantili. Lah wedokan ning Jogja apa gur mantili tok? Wedokan ning Jogja lho akeh gek bening-bening. Iya, malah dibruki kacang gombong. Ora ning ngono, tapi tenan tuk ning Jogja iki cindo-cindo ki akeh banget. Ayen nganti Suyat ora muntir, mbok tak deloke wonge. Tek koyo ngono to, Pri, mbok jajal juga panas wae. Saiki lho pikiran nomor iso dihubungi, yen ora kecantol wedokan liya meh piye? Wis tok rasane Jogja nglebari dhuwit. Yo ben. Golek dhuwit angel, nglumpukke sithik-sithik. Kowe teko kono gur mung entukmu lho gelo. Ora sah medhotke kekarepanku. Nek aku ki pengen rono, ki yo rono. Lah tek nesu, wis to santai. Tuk, lho ora we. Pol, wetengku ki kemricek, malah ngokne kowe kemriyek kae. Lah iki lho segone las mini cek 5 didumung karo praos warak. Wis kene, gimana semaput engko?
Dhek iki pira? 50. Oh. Nyong, tak gaweke sego goreng khusus spesial kanggo awakmu. Ora sedo brek men. Kadang aku Patake mau meksa kon gaweke sego goreng. Bareng wis digaweke malah padha semadang. Ancuk. Ora enek lomba tak goleki. Lah yen enek kudune ceblok ning ngesor. Lah iya aneh, masa sepakku ilang? Lah mbok yo ben lomba gondal gandul ondol-ondol sak melinjo ae lho. Ya ora penak to, kangenan masuk angin kok. Mbah, kasihan karo Marmon ndi ki mau? Jare golek wong oleh apa ora? Wong ati konten ki kok. Lah mbuh ki matur teko-teko jane pengenmu sing kepiye to, Cil? Nek iso ibu-ibu ben rasane kenek. Lah kae lho bocah teko. Mesti song. Piye Ren, oleh ora? Angel Mbah, tak omongi bayarane semoyo ora digelem. Nggih. Piye to wong ngene iki? Ora gelem manut karo lurahe. Lah lurahe kece kok sapa sing gelem manut? Alah beb, golek dhewe wae lho. Iki engko lek ngejepne wong loro iki engko ora entuk-entuk. Nyapa kuwi rame-rame? Alah, malah njaluk tulung meme iki lho, gelem-gelem duwe link malah dhek. Aku njaluk tulung. Aku butuh ibu-ibu siji ae kanggo ngonten, kanggo pencitraan baban. Duwe kenalan ra we? Nggo pencitraan piye to, Cil? Kuwi lho Mbah Ban arep gawe video pencitraan dinggo pilihan lurah sesuk. Gek sapa kenalanku ke? Ora duwe lho aku ke. Lah mbok mami ae me, mami kan ibu-ibu. Alah iya, mami ae lho. Apa gelem wonge? Gelem lho, sing pentingnya bayarannya cocok. Ora bakal cocok nek bayarane gur semoyo. Ora me, ngomong gembrek iki tak bayar 200. Setan, mau jare bayarane semoyo, saiki malah kei 200. Yo wis me, gembrek kon siap-siap wonge. Iki engko tim sukses Mbah Bandono arep meluncur ono. Lah tim suksesnya sapa ae, Pak? Yo aku Kancil Marmo Kasirin kuwi to. Jenenge tim sukses tapi isine wong-wong apes. Apes raimu yo. Yo wis kek kono omong kono mbokmu. Ya wis tak mulai sik. Monggo, Mbah. Yo, gue tak susul. Nyapa to lu gue baban nekat mangko rusak kae. Kuwi to sing pake Bandono ilang sabar ngisi ning jeding. Lah engko lali melu kok grujuk. Ora, aku kelingan tak tandor ning lawang. Oh alah, iya Mbah Ban, lagi kelingan aku. Iki mau kan sing terakhir kenjedeng kuwi Supri. Engko gek jalan-jalan digawa Supri. Lah nyapa Supri kok njupuk sempakku? Lah kan dikira sempakku tinggo bahan bubur dheke. Iso uga, Beb. Aku mau ora kepikiran to siji kok Supri. Alah, masalah sempak pikir kari dhisik. Ayo gak gawe video pencitraan sik. Ayo, berarti ini panggon sik iki. Yo iya to. Kowe karo Kasirin standby ning kene. Engko yen ana apa-apa kabari. Siap, paling seneng aku kon jogone kene. Jogo ning kene, tapi macem-macem karo bojoku gak kewal sisane, Ren. Insyaallah. Wis, Mbah, tak raup sik menawa dilit. Ya. Pokoke entekno, yen nganti rantai tak jublak nang cangkemmu kabeh.
wis brek. Mbak aku ora kuat, bledok wetengku. Lah kowe kudu barang lho, Cah. Wis ngerti pesen sego goreng. Nyapa tek pesen segoku barang? Aku ora ngerti lho, Mi. Wes belas, dan gue pelajaran cah loro iki. Yen pesen-pesen gen ra ngawur podokan. Es teh brek. Ngancing iki. Rasudi, gawe dhewe kono yang gelem. Mas Wet turun nek kabar to, Mi. Ndek kae enek nomor anyar WA, tapi bar kuwi tak hubungi ra kenek, Las. Piye yo Mi kabare ning kono? Kabare apik-apik wae lho. Wis ta ora usah mbok pikir aneh-aneh. Iya Mi, iki pokoknya nek duit wis cukup akar ngusul rono. Lah wis nglumpuk duit piro to? Rame to daganganmu? Iki wis nglumpuk 2 yutonan Mi. Alhamdulillah kira-kira iki daganganku rame. Ya syukur alhamdulillah. Sok yen arep budal kowe ngomong aku ya Las, tak tambahi sangu sithik-sithik. Mumpun lho Mi mboten usah tak usahane dhewe. Ya wis ya Las ya, aku tak adus dhisik arep rewang ning gone Bu Maun. Nggih Mi, kula wangsul riyen. Nyapa, Me? Kowe dijak gawe video Mbak Lurah gelem ora, Mi? Video apa? Video pernabilan. Pencitraan. Gak padha ae to Nabil koncone Citra. Jale menengat cangkemmu, Sri. Video apa lho, Me? Kuwi lho Mi gawe video seolah-olah kowe oleh bantuan kat Mbak Lurah. Ala biasa dienggo pencitraan politik. Lah, oleh duit ora? Jarike oleh 200 ngono lho Mi. Ya wis yen ngono, aku tak adus sik. Lah kira-kira jam piro lerene? Iki lho wonge gak arep rene Mi. Ya wis yen ngono aku tak adus sik. Kira es teh me. Ngancing tenggokku, muntal sego sak mene mbane. Lah iki tek mangan semono mbane iki nyapa? Gara-gara mbokmu iki lho sego gorenge ra dipamah ngamuk-ngamuk. Lah manganmu tak akeh mentok lek lemu piye? Jane iki wis lemu. Kok lemu piye? Gage gekno es teh. Ora kentenan aku tok gian to. Padha to. Sik to. Masalah sempak iki piye to? Iki nggone Bandono apa nggone Purwanti? Yen sak ngertiku, kuwi A1 ngene Bandono iki. Waduh, salah target ki berarti awake dhewe. Gek terus piye? Gek iki kok dibalekke Bandono, genah muring-muring ku Bandono. Dibuak apa dilagar ngono. Apa kambune kok cerene mbok ingu ae. Yen dibuak ning kene ya engko kedenangan to tuk genauke sing tekok, malah kasus aku ku kedenangan nyolong sempak. Nyapri? Sri, aku njaluk tulung Sri. Nyapa? Njaluk tulung, bakno sempak iki ning mburi kono, sepenting ra kedenangan wong. Gah, buak dhewe. Wis to buakan. Wis sing buak aku karo Supri ditikoni unak-unuk malah bahaya engko. Ya. Wes Sri, kok gua nang ndi? Ora tak buak, tak sampai di kamar mandi, bedi Mami. Weh, piye to kira-kira mu? Takon buak lo malah mbok nggo garepi gebrek. Malah kena aku nggo kumplung ngono. Ben gayeng kok. Alah pito tuk Sri ono iki, mah komplung ngono. Separai molo, ayo minggat teh.
Lah kae wae. Hop. Nyapa, Bah? Nyapa, Bah? Kowe jebuk sempakku to? Sempak sing tak sampirne ning WC Kancil. Weh, sempak apa to, Bah? Ora mudeng aku. Sempak apa to, Tuk? Ah, wis tak batin. Ora arep melu-melu aku. Kowe ki jipuk sempake Bandono apa ora? Yen iya ngopo kok jipuk? Ki arep kok nggo apa? Ora lho, Man. Gek sempak meh tak nggo ngopo? Alah, kesuwen ku man. Ayo nyang panggon pakai konten, gebrek ben siap-siap. Ya wis, Mbah, kowe tak tinggal kene sik ya. Aku tak ngabari gebrek ben siap-siap. Ayo, Cil. Wis, ngaku mumpung ora enek wong. Kowe jupuk sempakku to? Iya, Mbah. Tapi asline iki mau salah target. Sing tak jikuk ki meh nggone Purwanti, malah kleru nggunanmu. Tapi aja mung sapa-sapa, Mbah ya. Isin aku. Nying. Gara-gara kowe lho, ndoro-ndoroku masuk angin. Ora usah nyangkut pautke masalah iki aku. Selasian engko. Gek endi sempakku saiki? Lah ya kuwi Mbah sing dadi masalah saiki. Sempakmu saiki dienggo gembrek. Kok iso dienggo gembrek iki lho? Piye maksude? Alah, intine sempakmu dienggo gebrek. Jalon dhewe kono lho. Ayo, Pri. Ger. Wah, sik to. Kok iso dienggo gembrek iki piye ceritane? Apa iso to Cil aku? Video piye to iki? Alah iso. Engko macak omelas. Lah, Mak Bandono ngurene ngekeki bantuan kok tamanono karo bebes. Wes kon ngono tok. Iya, ngono tok. Bar kuwi langsung bayaran. Ya wes, yo. Lah terus Bandono ndi iki? Mbah Ban mlaku ket kono. Engko langsung syutingin ae, Cil, gen ketok natural malahan. Ya oke man. Adiro rono minggir. Brek wis siap-siap po. Lah kalau Cil, Mbah Ban teko, Cil. Ya. Bah, Ban, langsung ae, Bah. Engko teko kene ekspresi terharu. Langsung kei bantuane gebrek. Yo, siap-siap. Roll. Action. Ndi sempakku? Sempakku ndi? Nyapa diku? Ndi sempakku? Wah, piye to? Jarane aku kan macak melas arep bantuan. Lah kok iki malah gawe sempak. Ndi sempakku? Sempak apa? Stres wae kakek. Yo, man. Tak idune aku. Cut. Sip, Bah, sip. Satu video jadi. Bah Bandono didoni raine. Aku ki njalukku video pencitraan, ora video digoni. Anjing.